Terima kasih matur sembah nuwun. Niki pripun Bu Lurah diaturi Butini kalian Pak Kus, Ayah Kus. Nggih, monggo le katuran minggah dateng sasana. Nggih. Monggo. Nggih, monggo Bu Lurah. Bu Lurah. Katuran minggah dateng sasana. Mentaraman Mas. Tutuk. Kadung duka kagem Ayah Kus kalian Butini kasumanggaken. Alhamdulillah Mbah Lurah Ayah Kus so Butini kepareng minggah wah nggih Pak Minto Nggih. jenengan pirsane Bu Lurah Butini wah atasipun desa Kudu Banjar hajatipun sedekah bumi nanggap wayang Bu Lurah yang jumbuhke Jumbone piye Mas? iya gelang sak lemari digawe kabeh kaya lagi monggo lek kerincing Mboten sadhe gagas Pak wong ya kagungan wong duwe kok. Garwanipun Pak Kus iku beda. Mas Andi. Nggih, Kebanggaan seorang ibu Wanita. le diparingi blonjo karo bapake njur disimpen ditanjakke dipundhutke mas-masan itu merupakan kebanggaan seorang ibu. Leres Pak. Kuwi mergo apa? Lek ana kebutuhan sak wayah-wayah kena dienggo Tabungan tabungan Pak. Napa Investasi. Kados Bu Lurah niki beda karo liyane Mas. Lho kok iso beda ya padha to Mas? Umume ibu-ibu rek tuku gelang iki gram-graman nek Bu Lurah beda. Lah Bu Lurah iki piye? Meteran to. Sik. Kowe iki malah ku nyuwun sewu lho Bu ngapunten ayo njaluk sepuro karo Bu Lurah. Karo nyuwun sewu lho Pak Guyen lagi. Oh ngawur ae kuwi. Anu pangapunten Njaluk ngapura cukup ngapunten iki Bu Lurah ya kowe iki dagelan ya nganggo irama. Irama apa Lagu. Lagu apa? Ya cucak rawa to Mas. Ngawur iki piye Butini kok nuntun montore disendekne pager petuk Mas TB dikompo montore Saire dirubah to? Dirubah Alang-alang piye? iki piye Butini kok nuntun montore disendekne pager petuk Mas TB dikompo montore ngapunten lho Pak Ngapunten Pak. Niki permintaan maaf kula wau pun anu napa nggo jeleki Bu Lurah. Tondo bektine pelawak kanggo Ibu. Nggih. Ngapunten nggih Bu Tini. Iki piye. Ora piye-piye. Asik Pak Lurah jawab. Aja lucu-lucu Pak mangani mateni panganku nggo Pak. Butini kok dituntun TB. Butini kok nuntun montore. Oh, Butini kok Nuntun montore. Anu bau pangapunten dereng ngapal Bu. Tak niki ngapal sumpah niki. Siap nggih Bu nggih? Jare dhuwit. Ora iki. Lah Bu Lurah sing ngomong ngene ketaya arep nyawer. Delikne gelange wedi nek mbok colong. Lho, walah mboten Bu. Iki piye Butini. Tapi ya. Butini kok nuntun montore. Ya napa piye? Butini dislendekno pager. Ngapunten nek Pak Lurah ngapunten. Iki ku ngawur iki. Piye to Mas aku rapal. Goblok lho iki piye Butini kok nuntun montore disendekne pager petuk Mas TB dikompo montore. Yo Mau ora ngono kena marahi kok. Ki piye Bu ngapunten kula Bu ngapunten sangat Pak ngapuntenipun Pak mboten sanggagas tiyang gundul niku kocluk Pak mula jenenge TB niku telek batang Pak Iya. Batang. monggo selamat malam wilujeng dalu Pak Kus Selamat malam Mas TB kali Mas Lindro Pak Selendro selenteme nandi. derek Mas Percil Pak Oke. Wah, niki Pak Lurah niku penggemar wayang saestu lho Pak Minto.
Sering mirsani wayang ngantos teng Kediri, Nganjuk, Tulungagung, bablas Semarang, Jakarta. Kayak minggat apa piye ndelok wayang kok adomen. Lha pokoke ning ndi dipirsani. Pancen penggemar wayang ngono kuwi kok, Mas. Nggih. Tur swantene hebat. Anu nyuwun anu Pak, dana swaranipun nggih tembang napa Pak? Katuran menghibur datang warga masyarakat. Napa lagunya niki mawon Pak? Iki piye, iki piye, iki piye. Butini kok gelange gede. Bu, cara kula ora dibayar dikeki niki sitok ya gelem kok, Bu. Pomo ya piye? Iki diparingi sitok ya. Ngawur ae kok iso aja ngono. Ya ali-aline to ya gedhe bareng. Mboten gojek. Gojek bulurah. Mas TV. Dalem Pak. Bulurah Yun Napa Bu? Gending Caping Gunung. Wah, Caping Gunung. Oh wong Kepanggene kula niku nggih kudanan wong loro ngeten. oh nostalgia. Jenengan mesti kudanan tengene gubuk mesti. Oh iya. Kudanane mboten ten gubuk. Teng pundi, Pak? Kamar. Niku mboten dilap streaming, Pak. Boten. Rusak nek streaming. Oh, anu ingat pengalaman yang Masa lalu, masa Mas. muda Pak nggih. Wah, Pak. Niki dijenggleng nggih. Napa langsung? Maksudnya sindene sing dijenggleng. Berarti direncangi Mboten ingkang nembang niku bulurah napa pesinden? Napa kang nembang? Bulurah. Oh, bulurah. Sing dijenggleng kene. Kene. Ini sulis. Kuwi dudu sulis. Wis tanggep aku eling-eling nyayangku sulis. Ora gelem melok munggah kok. Bu Sulis munggah, Mbak Sulis. Mbak Sulis munggah ngene, rencangi bulurah ngene. Tak jenggleng ngene. Iya Mas. Ya Mbak Sulis. Monggo mriki kula rencangi. Monggo Mbak Sulis. Para tamu bontos. Panggilan. Kami tujukan kepada Mbak Mbak Sulis. Pangapunten Mbak Sulis anu nembe gantos pempes, Pak. Lho lha iki apa kok? Dadi ndak kersa minggah. Oh, sing enek sing modele kaya Mbak Sulis saya digolekne. Nih, wis tanggep wis anggap Mbak Sulis. Mbak Sulis. Iya. Walah pi. Padane wong lemu mesti gringgingen wong iki. Lah ya, iki cara ning kamar mandi ngono klosete ukurane piye ya, Be ya? Lah wong iki nek ning kamar mandi nguyuhe koyo nyigar keramik kok. Lah kok iso iki? Iso ngene. Kayak diangkat ngono. Sayang. Nah, sing nyuwara bulurah, sing dijenggleng Mbak Sulis, Mbak Pipi. Wah, sampean karo anggota dhewe kok lali to, Pak. Ora tegese iki Mbak Sulis sing ora kersa minggah kuwi mau. Oh, nggih. Niki Bu. Saben bengi Hebat. Piye Mbak rasane piye? urung keri. Kok urung keri piye to? Kowe iku ibarate tahu Lombok tumumpang ning gone dhuwure tahu. Kowe gondelan niki ra bapoh tinggal gebres ceblok kowe gitu. Apa Sing hebat iki Bu Lurah, wah semantenipun luar biasa, Bu. Nggih mbok menawi Pak Dalang Nggih. Pak Minto. nggih kirangan sinden. Monggo. Saestu napa pripun? Nggih, monggo. Sagedipun beto, Mbah nggih. Oh, mboten ngantuk. Mboten Kaya ngantuk. kresek to, Pak. Sampeyan niku bahasane saged dipun beto. Tegese niku lek kula kurangan sinden saged dipun beto. Masih dijak tanggapan. Dijak tanggapan. Oke. Mboten napa-napa nggih, Mbak Lurah, pami Ibu ndereke Pak Minto. Mboten. Napa benjing derek kula Bu elek. Mboten derek ngenten maksudnya mboten niku mboten derek. Oh, mboten walau derek. Wis. Ampun dadi sinden, Bu. Mundak nek mangane akeh ngeten iki lho Bu awake. Lah iki tas isine lodong jajan iki kok iso entek bengi iki kok iki mesti ilang iki. Wis mlebu tas ini iki. Lah ya. Ning omah buka toko ya mergo ngene kinan kabeh. Lah kandhane iso tuku Grand Max barang apa karo jajan iki kabeh dibunteli Ah. sini. Mangga.
yen memajang sekedar Bu anu kayak kleru nyegleng iki Bu mari yo apik dulu rae Jana tenan toh. Mosok adem-adem lho yo iki. ora sumbut lek mung ngene. Ayo kaken gaya ya ngono kuwi. Jajal nek aku setur. Ayo. Sak kene, deloken aku lho. Kok ngarep apa mburi saiki? Mburi Mbak, mburi Mbak. Mburi. Hati-hati lho Pit, kok mburi lho. Iya sik to. Wah, sinden kok kaya iso ngorek ngono begini kowe. Pas B, kowe bareng numpak iki koyo numpak jog PCX. Lah iki pancen sinden bodine Nmax lho. Maksud Nmax iki Angger enak terus mekeh-mekeh. Ah ngene, madu aku ngene, madu bro. Ngapunten Pak Lurah. Walah, enak sing kene mayar. Wong lek pengen kualat yo kuwi. Anu Pak terpesona dengan suaranya Bu Tini Pak. Wah, nyolong pethek tenan kok ya Be ya. Atase Bulurah iki biasane nyuwun sewu lho Be. Bulurah kan sok-sok iki paling lagune lagu campur sari nek gak ngono dangdut. Ternyata beda dari ibu-ibu lurah yang lain. Ibu iki remen karo budaya, remen gede-gede Jawa. Tenan no, Bu Tini nggih. Nggih. Kalunge gede nggih nggih. Duwe Bu. Tak leme mosok ora ditambahi. Monggo Bu. Panas udan aleng-aleng tapi niki Pak. Setur Be. Hosa. Hop. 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 Wong ora nek rambute kok ngene iki malah kenger gulumu kowe kok. Hey, ho. Hey, ho. Hey, ho. Hey, ho. Gila aku. Hop, hey, ho, hey. Hey, ho, hey. Ho, ha, ho, hey, ho.
set lho. Lho. Oh, sik. Oh, dadi. Sik. Mas njaluk apa Mas? Bebe, ayo Be. TB siapa? TB dagelan. Sik iki ana Aku sing ora ngaboni. kenal TB. Kowe sapa, Mbah? Aku sing mbau reksa klobo. Klobo. Iki ning ndi kok rame Anake anake anu Mbah, iki kudu Banjar, Mbah. Kudu Banjar. Ya nggone Mbak Lurah Ayahkus karo Ibu Tini, Mbah. Ngene Pak Kecik. Pak Kus. Wong lanang kurang ajar. Lah ngopo, Mbah? Kurang 5.000 urung dibayar. Aku iki sapa? Ngalih ya, Mbah, ngalih. Sake TB, ngalih-ngalih, Mbah. Aku gelem ngalih saka ragane kancamu nek bathokku ditempleki dhuwit bulurah lah. Waras. Allahu Akbar. Demit kok kaya demo. Allahu Akbar. Iku opo? Demite wis mualaf terus kocroke kok. Yes, mari Bu. Waras. Walah, Demite kalau kalau kae melak dadi iki. Sapa kowe? Kowe sapa? Aku wis dadi ya. Wis mari aku. Jenengmu sapa? Sapa kowe? Oh, mari. Oh, lah ya mari. Wes sing genjong kowe ora enek, ora kuat iki kok. Kene. Loh, dadi, baluran dadi. Kadung penak aku mang. Tak kira baluran Sembah nuwun, Bu. Sembah nuwun, Bu. Arep dadi. Aku sering kuwi arep dadi. Pengen entuk nyatus. Mboten, Mbah, mboten. Wis kadung dingenekke Mbah Lurah jenengan mboten sios ndadi to, Pak. Nah. Monggo Bu dilajengke. Nah. Oh barongan. Oh pamita men barongan. Dadi Oh, paminta bareng. barong. Oke. Yo. Ora. 100 lho, Pak. Ora. 200. Ora. 300. Ora. 400. Delok kaya ngapa? Endi duwite? Lurah 400 lho, Lurah. Lah apa mbok goleke ujur Mbah Lurah iki? Urunan, ayo urunan. Oh, urunan ben urunan. Susuk 35, Mbak. Nggih, monggo Bu. Natyan Watan sarwa Mandang suarane jenang lali tegulane ojo lali agamane salat 5 waktu. Dino mangi banyu beni dek jaman bar Jore kelingan yo
Sujari Pakistan Pakis Rejo Wetan wilujeng layah-layah saking dalem menikmati gending caping gunung luar biasa. Satu gending caping gunung saking denganipun Bu Lurah Kudu Banjar. Oh jaluk tambah ibu-ibu monggo Bu tambah napa mardika penggalih sampun. Oh nggih sembah nuwun Bu Tini. Sehat selalu berkah barokah. Nggih matur sembah nuwun Bu Lurah Mbah Lurah mugi selalu sehat panjang umur banyak rezeki. Nembe sepisan iki lho Mbak Cangik, Mbak Linggo, Pak Lurah iki lagi joget iki pertama iki. Iso iki. Wah. Aja iman-iman wong sing nembang wae Bu Lurah dadi ya kudu dibeksani. Langsung Mas, kaya apa kanggo nem-neman Karang Taruna ing Kudu Banjar Bokong Semok diaturke. Yo, kaya ngapa? Ngadeka wong ayu. Gadung Indonesia. Kopol-kopol tolong. Matur Bapak Sumeh. Ngepoh tanggung gunung Mas Jokowi bawa Sumbragung Rejo Tangan bersama Ki Lurah Minto Bapak Samidi Kawedusan Ploso Klaten Pak Muidi Pagu Pare Kediri Bapak Haji Soekarlin Surabaya Mas Bahroni Nganjuk wilujeng dalu Bokong Semok Bapak Kades Ketuk Harjo Locaret Nganjuk wilujeng dalu mugi mboten kesupen Mas Tony PT 27 semoga selalu sehat dan sukses.
Ingkang saking Ancar Kediri Mas Mulyani Bapak Surani wilujeng dalu nyimak saking dalem Ancar Kediri. Badan kesupen grup SGI tanpa kecuali Bapak Guru Haryono Perak Jombang wilujeng dalu. Mas Sunarto Pakis Rejo Rejo Tangan. Terima kasih matur sembah nuwun. Dadi pancen digarap ya gamelan ya musik nuting jaman kelakone manut karo ilining banyu ning aja ketut karo dayaning banyu. Sing sepuh terhibur, nom-noman nggih ikut terhibur. Betul. Pancen tujuane penonton saiki ki mung golek segering rasa, golek hiburan. Leres, Pak. Mula ditandake sakjroning cangik limbuk Mas Andi TB uga Mas Slindro. Dawuh, Pak. Nah, pundutan dibabaske lali janjine. Kaya apa? Anak wedok Mbak Mita, Mbak Hani Kusuma, Mbak Lilis Karnali karo Mbak Luki Naswa, sisan karo panjenengane Mbak Sulis Eva. Heeh, kaya ngapa? Lali janjine dados yo. Joget ae. Oh
sembah nuwun.